Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mung kalan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta Wilujeng Calo selamat malam Mbak Ayu Pangesti Aulia Pangesti Selamat malam. sowan ana ing dusun Jatisari Mbak ya dusun Injih. Jatisari doa terbaik apa untuk dusun Jatisari yang mengadakan bersih dusun pada malam hari ini ayo Enjeh, mugi-mugi dusun Jatisari warganya tambah guyub rukun Mas Akbar. amin ya robbal alamin Terus gemah ripah lajinawi kerta harjo. amin Terus apa ya? yang doa yang terbaik Yang terbaik pokoknya untuk warga juga sehat selalu, dilancarkan semua rezekinya. Terus dilancarkan usahanya. amin mau wis kadung tak umumne lho Mbak Aul Pripun, Mas? mau rabi-rabine wulan apa to sasine panjenengan iki nek ora kleru Insya Allah Agustus. wah niku rame-ramene piye lho rame-ramene tanggapan lho niku Nggih jenengan niku nggih pas wonten jadwal. oh ngaten Makanya mboten saged kula sambati. wis Gitu, aku ngalah wis. ngalam monjot oh goleke dinoe pas aku piye Mbak? Lah ya. iya Nggih, nyuwun. asal nganjuk mriki mawon to Mbak Nggih asli Nganjuk Ngadiboyo. oh iya pek nggo Pek nggo. pek tanggane dhewe heeh Nggih. mau apa Mas Heru permintaane katresnan jati iya duit karo Mas Heru mengko bar iki Oke. ngaturke tetembangane sing saka ibu kepala desa ya kuwi Tresno Maranggono ya jumeneng Mas Heru wah ya wah jan luar biasa priyayi Oke. kok eleh besus Priyayi. Jan priayi kalem ya Mas. oh nggih Jan gak tahu nesu. Ya toh, omongane ki tutur katanya tuh selalu halus gitu. halus Iya, feminim Tidak pernah menyakiti hati orang. Tomo. gak iso aku Iya, gak pokoknya iso. nak percaya manut nih wis yo aku Masya Allah. ini kurban diseneni ping piro ae karo Mas Iya, Heru wis kebal. ini permintaan dari siapa Mas Heru tadi nggih menika wonten sinten mau Om Anu Suhardi Suhardi nggih saking FMA nggih Mas Nggih. iya alhamdulillah nika wonten titipan Mas Napa niku? Sekedap. monggo Om waduh saking Bu Suri Golinger sinten ya Australia wah Australia to ya oke wah iki rokok Pak napa iki isine iki aja anu lho saking Bu oh ya siap saya terima nggih Pak matur nuwun lemah telus Gusti Allah sing bales lemah garing Gusti Allah peparing nggih matur nuwun wah iki lho cok wah matur nggih permintaannya adalah katresnan sejati nggih niki anu Mas Pak Lurah Sumbersono rawuh ora wo kita besok ke sana toh 31 31 ke Sumbersono ya gantian ngelerek ya Oke, asal monggo berata. yo dadek katresnan sejati kanca-kanca ayo monggo Mas Tris yo Hei asik Wilujeng dalu Mbak Birgita. Nggih,
sing dalu Pak Dalang. Wah, luar biasa. Kita ketemu kembali. Iya. Ana ing dusun Jatisari, Mbak. Jatisari. Jatisari. Nggih. Menika sinden asli saking Kediri, para sederek. Nggih, Pak. Kedirine pundi wong ayu? Ndek KS mbok sebut sampean apal, saiki tekon neh. Lho, penonton di sini kan tok-tok men urung eruh. Oh, toh. berarti perkenalan. Perkenalan loh. Oh, Nama nggih. lengkapnya siapa? Dari mana? Tempat kelahirannya. Nggih, Ngono lho. dadak pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu saking Kediri nanging dudu Kediri sing mantane dalange kae dudu ya, Bang. Halo, langsung. Kedirimu ngendi to? Kedirimu ngendi kecamatan? Ya Kecamatan kan ngendi? anu to, Pak. Kok dikirani lho kok padha ngono. Oh, beda. Tapi Patrah kok, Nduk. Patrah. Mbak Patrah Birgit. apa? Patrah ki Kediri ki banyak apa itu nukulne sinden-sinden senewati baik penyanyi. Kuwi nek wedok entah sinden entah penyanyi ki mesti tukulan-tukulane akeh sing saka Kediri. Lah contone. Ya contone jenengan. Terus Yo kathah contoh-contoh liyane. Iya, iya, Pak. Ning sak menika sampun berdomisili wonten ing Karanganyar. Karanganyar tentrem, Pak. Panjenengan menika nek kuliah menika sak pantaran kula nggih Mbak Birgita nggih. Ya, satu angkatan. Satu angkatan. Sampun lulus? Ya sampun to, Pak. Iya, kok galak mentok ketok. Loh, sebagai wanita ki ya harus tegas galak ngoten niku, Pak. Oh, ngono ya. Mungkin nek mboten tegas mboten galak niku kaya niku wau lho wayang niku wau malah diselingkuhi ngoten niku, Pak. Wah. Ngono ya. Oh, enak. Sampeyan pengen ora tak terawang kaya Mbak anu Bang. Kene. Diterawang? Sini tanganmu deloke, tanganmu deloke. Tanganmu deloke. Iya, tenanan kok iso tanganmu. Ki nek bener-benerno nek klerok-klerokno. Iya. Oh, sing jujur wae. Aku tak nerawang sing omahmu Kediri ya. Omahmu sing Kediri. Oh, sing omah Kediri. Omah Kediri. Heeh. Omahmu Kediri kuwi madhepe ngulon, bener ora? Ya bener iki, Pak. Wah bener ya. Ngarep nek bener nek kleru klerokno. Ngarepe nek wite Srikaya. Ndak enek. Lah kuwi wis pas awakmu wis ditegor kuwi. Kaya kurwa sampean. Lah iki Terus? iki masalah jodoh njaluk diterawang ora? Iya ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak. Terus paling Jodoh. penting niku, Pak. Jodoh ya, Jodohnya sik. paling penting. Ya, sik jodoh. Pokoke nek perkara jodoh, iya to. Kuwi pokoke bocah iki wilayahe jek ning Sekupek kene iki, ning sekitar kene iki. Jati Serani. Jatisari. Jatisrono piye? Jatisari ning kene. Pokoke wonge ning kene, ning Kukuban kene, ning wilayah kene wonge. Berarti di daerah Jati Wis pokoke Sari daerah iki. kene. Oh iya iya iya. Sik. Terus Sampeyan mau budal karo sapa? gak diterke, Pak. Diterke sing ngeterne sapa? Sing Mase. Heh? Diterke Mase. Oh Mase. Nggih. Waduh lha iki angsare elek, Nduk. Lah, sing apik kudune pripun, Pak? Syaraté napa ben apik, Pak? Iya tau sik ta. Angsare ndak patek apik ngono lho. Lah, ben apike diapakne. Weteng gembuleng kaya angin ngono lho. Lah, ben apike pripun? Gak aku takon sik ki tangane diselene sik. Kriteria pria menurut Birgita Ayustiani itu yang gimana? Yang masuk menurut Birgita Ayustiani? Nek kula ya, Pak. Yang satu. Yang pertama itu akhlaknya baik, agamanya baik, Wede. sopan baik kepada orang tua terutama gitu, Pak. Wah, akhlaknya baik, sopan. Heeh. Terus habis itu ganteng, ganteng. Terus sing paling penting niku, Pak, kuwi niku seneng lelaki yang brewok, Pak. Sik to. Tapi sampean ini berlawanan dengan standar-standar wanita yang lain. Sek, cekelin sek. Mikmu sek. Wanita-wanita sing semene kae iki mesti golek sing resik lho. Sek, golek milih mau bojo milih sing brewok apa resik? Resik no, kok brewok ya keri. Ul. Ayo, mik-mike. Upama wong lanang iki sing resik apa sing anu? Ya sing resik to lah, nek brewok ayo nyocrok-nyocrok to, Mas. Sik to, lah kok bir kita iso milih Gak sing brewok? biasa. Biasanya niku to, Pak, lek tiyang Kediri niku to, biasanya nduk nek nyapu niku sing resik, engko mengke lek bojomu brewok. Lah kula niku nyapu tak resiki, Pak Man, ben duwe bojo brewok Ben niku. duwe bojo brewok ya. Oh ya. Iya, Pak. Ya wis. Oh, gatel kok iso. Kayak sapa ya, Pak, sing brewok ning kene iki, sapa ya? Mas Irfan sing bonake brewok. Ya. Alah dicukur.
Aja dicukur senengane sing ngono iki nyak. Apa Dok saiki nembang karo mlaku ya, Gojek karo mlaku. Iya, Pak. Sing anu sik Pak Ukang ku ning season gara-gara. Oke, Pak. Heeh, ki apa? Sambung Wanci Dalu sampean apik nih Sambung Wanci Dalu tenan apik tenan sampean. Terus ana meng apa? Gubuk Asmara. Pilih dua antara Gubuk Asmara aja, Pak. Ayo. Karena saya tuh terkenal ratune Gubuk Asmara, Pak. Paeh. Kan enten ratu podang kuning ngono to, Pak. Aku ratu Gubuk Asmara, Pak. Oh, jadi tiap tembangnya mempunyai ratunya sendiri-sendiri Iya ya? dong, Pak. Oh, enek ratu podang kuning. Heeh. Ratu Gubuk Asmara iki. sik to, sampeyan iki ayu kok iso nggur maremmu kok nggur sak gubuk iki. Loh, saya tuh sederhana, Pak, Pak. Ning di gubuk itu ada filosofinya loh, Pak. Filosofinya apa, Nduk? Gubuk itu kan di tengah-tengah sawah. Tengah-tengah sawah. Suasanane adem gitu. Kali mirsani tiang-tiang teng sawah ngoten niku. Oh. So sweet, Pak. Iya. Lah, mbel ndak percaya aku. Kok nggur mareme kok nggur ning gubuk. Bawane Siti Nduk pucunge. Ayo. Niki cengkok khas Gubuk Asmara ya. Oh iya, cengkok khas ratu. Gubuk Asmara. Iya. Iki mengke sindane digolekne sendiri-sendiri, Pak. Ratu apa, ratu apa, ratu apa. Sing pojoke jare ratu blorong. Ora ding, ratu sing klasik unang-unang lah. Yo, heeh. Ayo, puceng, Nduk. Heeh. Nyingkar nyingkur. Nek umurmu pira umurmu? OTW 25. OTW 25. Iya, Pak. Berarti aja kesusu rabi sik lho ya. Pokoknya aku ngger petuk Lah sing ngapa to, Pak? Aku pengen nang peterabi bareng cita-citaku jadi manten, Pak. Sek karirmu itu masih panjang. Karirmu masih Lah iki panjang. kanca-kancaku wis rabi kabeh aku ditinggal dhewean. Loh, pesek itu contohnya. Heeh. Pesek soki rabi ki alasannya bukan karena kok pengen rabi ora. Lah napa? Kanca-kanca iki timbang golekne gawean lho, timbang longgar ning omah, ya toh, dhek rabi, kanca-kanca nanggap kancane dhewe. Sambatan. Lah, Mbak Aul ki ya arep rabi, lah aku ditinggal aku. Ora apa-apa, sampean kan nek secara kampus kan ngisore Mbak Aul. Tapi kan saawatane Mbak Sri. Iya, nek wis Sri kuwi wis luput suwuk. Yo, lanjut nih, gubuk. Ratu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Nek pancen pengen rabi tenan iki sok kudu bekti karo wong lanang lho, Nduk. Sampai nek wis rabi. Salah satu tanda bekti seorang wanita kepada suami kuwi romantis nek karo wong lanang iki. Romantis karo wong lanang. Wis salah satu tanda bekti. Heeh, romantis karo wong lanang. Sampeyan ngono apa iso ngrayu wong lanang ngono iso. Halah, Upamane wong lanang kok nesu, gak jelas alasane nesune apa gak jelas. Sampeyan ben wong lanang kuwi mau luluh ngono ngerti carane ora? Wah, gue merayu ki gampang, Pak. Piye? Upamane. Ratune iki lho, Pak, erat. Wah, terasane. Upamane wong lanang nesu gak jelas ngono piye? Ini contohnya ke siapa? Ya upamane bojomu sok upamane. Anu ya, ini sebagai perumpamaan jenengan ngoten nggih. Iya, upamane tok-tok men lho ki ya. Merayu Tok-tok ya. men, tok-tok men. Tok-tok men piye? Upama aku nesu ngono. Wis ora jelas alasane apa. Ngeluluhne atiku kuwi carane piye? Upamane. Ini merayu ya. Ngerayune piye? Pak Dalang, Dalem. kamu tahu nggak? Heeh. Kamu tahu nggak? Tahu apa? Enggak Kamu tahu, tahu nggak? enggak tahu. Pasti soalnya jodoh nggak aja yang tahu, Pak Dalang. Oh, alah. Kamu tahu enggak tahu karena jodoh enggak ada yang tahu. Kuwi enek tak warai neh nek guru Iya, Pak. ngerayu. Kene lah, kene. Ngerayu perkara ngarayu iki tekono ki lho. Ora memang nak Kudune ratu. kene to, Pak. Raja iki. Kudune kene. Iya lho kene. Diujat nah ora. Ora.
nggo rujat ya kabeh tau. Carane ngrayu wong wedok ngene iki lho. Tak omong ya. Apa? Sampeyan mau umpamane maem apa? Ki mau sore terakhir maem apa? Bakso. Bakso ya. Bakso. Tak tekoni saiki umpamane ngrayu lho ya. Dik bir kita. Dalam Pak Dalang. Sampeyan mau nak bubar makan bakso to? Kok tahu? Lah iki lho mine cek nyangkut iki lho. Nah. Jasa. Ya Allah, ngono ya Pak merayu. Modus Pak Ramen. Ngono wis ben wis payo. Amit nggih Mbak Yovika, amit. Ayo terus. Lelampahan kang Telaske Mbak Bir. tresno tulus nadyaningku bek asmara. Ya. Tibake gubuk asmara digarap Mas Arya Gonggo Minosik mengko lagi seragenan. Ayo, monggo Mbak Bir. Ayo tibake. Nggih menika nuwun inggih Mbak Yovika Listia Risma kang mijil saka Kadipaten Ngawi. Wah ya Ngawi ramah. Ya, sepati coba kaya metrot. Yo! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbak Yovika. Inggih wilujeng dalu Mas. Alhamdulillah dereng ngantuk to. Alhamdulillah dereng menika tesik Padang. Padang Jinglang. Nggih. Wingi tak delok ning Blitar kok wis ning rekamane kok wis gara-gara teklak-tekluk merem-merem ae wis. Boten nikop donga Mas. Donga. Ndonga karo teklak-tekluk. Ini sowan ana ing ya kuwi dusune Jatisari. Nggih. Dusune Jatisari, desane Punggur. Nah, kecamatane Lengkong. Lengkong, kabupatene Nganjuk. Alhamdulillah. Salam-salam dulu wong ayu. Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek dedonga nggih, Mas. Kanggo dusun Jatisari. Desa Jatisari. Mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, janjem purmanem. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak, ora roboh malah bakoh, ora wutah malah wutuh. Nggih. Amin. Amin. Aja kami serontol. Nggih, ngapunten. Iya. Nggih, kalih Mas. Apa kuwi? Kagem nderek dedonga kagem masyarakat Desa Jatipunggur menika. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah melimpah turah-turah, bisa kanggo sekolah, kanggo bisa tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten Mekah lan Madinah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dusune Jatisari. Dusune Jatisari. Nek desane ibu kepala desa itu Jatipunggur. Oke. Yang nyerahkan wayang tadi sore. Wong mau sampean tak kon ngoncekino iso ora? Insyaallah saged Mas. Aja ning dusune nek iso sak desane pisan. Okay. Jatipunggur desane.
Jati Punggur nggih, Mas. Heeh, kuwi umpama mbok onceki no per huruf utawa per suku kata. Jati Punggur menika kan terdiri dari 4 suku kata. 4 suku kata. Nggih. Jati Punggur. Kuwi umpama takon ngartekne iso ora? Insyaallah, Mas. Tenan lho ya. Nggih. Aja bleset lho ya. Insyaallah mboten. Alhamdulillah. Suku pertama, Nduk. Ja. Ja menika jalin silaturahmi antar warganipun. Jalin silaturahmi Antar warganipun. Ah. Lupakan perbedaan, utamakan kebersamaan. Persatuan dan Kesatuan. kesatuan. Kuwi ja, Nduk. Nggih. Upama ja wis nyambung ti. Ti menika tingkatkan persatuan dan kesatuan, Mas. Maknane tingkatkan persatuan dan kesatuan. Maknanipun menika Heeh. para warga Desa Jati Punggur menika tansah guyub rukun. Guyub rukun. Nggih. Heeh. Bedaning agama ora dadi gendro. Bedaning agama ora dadi gendro. Bedaning panemu ora dadi padu. Bedaning panemu ora dadi padu. Bedaning pilihan ora gontok-gontokan. Witi. Tinggi. Berarti terus punyusul. Iki nek nyinau seminggu lho, Mas. Sewengi. Pu menika puji syukur kunjuk dateng Gusti Allah kang murbeng dumadi. Tansah ditindakaken dateng dening masyarakat Jati Punggur. Terus bar punggur terakhir. Nah, gur iki sing paling penting, Mas. Kok paling penting? Gur iki apa artine, Nduk? Gur nanggap dalang akbar setahun pisan ora dibaleni rugi wae. Iya. Rugi ya? Nggih rugi nang nggih ngoten apa, Bu? Nggih. Tahun ngajeng dibaleni mulai nggih, Bu. Mengkene enten ping 7, ping 10 bonus dalange, Bu. Dalange tinggal mriki mengke. Nek ping 10 iki tak anu no, iki sumpahku no. Nggih pripun? Khusus warga masyarakat Jatisari lho ya. Nggih. Dusun-dusun Jatisari sok tak gratisi. Wayangan 1 kali, nek wis genep nanggap ping 100. Ping 100 sudah neo. Suwene. Wis buyut luar biasa. Iki mau banyak permintaan. Nggih. Ning aku kepengin Mbak Yovika nembang sendiri dulu. Kula. Ayo no. Nganggo bawa ya wong ayu. Kula. Ayo no. Pelok barang. Samu barange. Ayo. Wah, luar biasa. Napa, Mas? Pelok barangnya napa? Iso dadi ati engko tibake kelinci ucul ya iso. Dangdute engko kelinci ucul. Oh, di medel ngoten. Medley kok medel. Nggih, lho. Heeh. Ya jal, karben sumaramu pamerno warga masyarakat Jatisari. Heeh. Sumerambahe warga desa Jati Punggur. Heeh. Jenengan pun ping pinten, Mas, nomor iki, Mas? Sakjek jumblek ya lagi pisan iki. Oh, nembe pisan iki. Lagi pisan iki. Bawa. Yuk. Tak selingi maca WA ya, Nduk. Mangga. Sugeng dalu Mas Akbar, kula Bapak Oka Wibowo saking atas Amsterdam, Belanda. Ngono. Menika wonten arek wes alaku Kartanyana medhot janji. Ayo, nyuwun swantenipun Mbak Yovika sareng-sareng duet kalian Mbak Birgita. Ayo, menika kagem sutresna dalang Mas Akbar. Kula ngaturaken sugeng hamirsani wonten tali asih lestarinah budayaku matur nuwun. Pak Oka Wibowo Belanda. Nggih. Ayo, engko dipinangkani. Ayo, Yuk.
umurmu kuwi pira to, Nduk, jane? Kula Ayo no. 24. 24. Karirmu masih panjang lho ya. Nggih. Heeh. Aja kesusu mikir rabi dhisik. Mboten. Apa meneh pacaran. Mergo umur sak sampean kuwi ibaratnya kembang lagi mekrok-mekroke. Ah, kuwi akeh bebek sing padha arep pengin ngobok-ngobok. Dadi padha sing ati-ati. Sing penting diprioritaskan karirnya dulu ya. Aja pacaran. Mboten. Kula niku nek ditameti tiyang kakung ngoten niku lah ndruwedhek ra karuan lho Mas. Ngono ya, anggere takoni wong lanang ngono ya. Nggih. Iya, aja pacaran sik lho ya. Aja mikir rabi sik lho ya. Derek. Heeh. Perbanyak pengalaman. Nggih. Ya ngono seneng Nggih, aku. ngendikane para sepuh ngoten niku lah jodoh niku lah cerminan diri sendiri to Mas. Heeh. Siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat 5 donya kuwi kaasta Gusti kang murbeng dumadi. Nggih lho. Ayo, Nggih, ngoten niku. Lanjut. Luput pisan kena pisan. Heeh. Yen gampang luweh gampang. Sik, Nduk, rada rene, Nduk, jajal tak sawange. Nduk, tanganmu delok tanganmu. Kok mbok idoni, Mas? Ora, tanganmu delok tak ramale nasibmu. Pripun? Sik, nek nek bener-benerno nek kleru-klerokno ya. Ya. Omahmu madhep ngidul to ki? Betul. Oh, betul. Iki ngarepe omahmu enek wit nangka. Nggih. Oh, betul. Iki Nggih. oh, betul. Iki nah iki sok anu tok. Iki ke depan iki anu kowe bakal menghadapi masalah yang besar. Wih, apa kuwi? Ya wis pokoknya besar sekali. Heeh. Ben kuwi iso luar saka penandang, ben iso terhindar dari suatu masalah. Nggih, Iki solusine cuma satu. Pripun niku? Kowe kudu gelem dirabi karo dalang. Dadi iki kudu ngene. Iki garis uripmu kudu ngene iki. Ya. Kok kaya dukun ae. Kok tak trawangi siji kabeh kok. Kamu kok dalang iki biasanya bojone akeh lho, Mas. Woi, itu kan cuma image. Tapi tergantung dalangnya atau personalnya masing-masing. Apa ngerti to? Warga masyarakat Jatisari. Apa tahu krungu kabar mbok ana dalang Akbar kuwi nakal karo wong wedok apa tahu krungu? Nate mboten, Bu. Pak. Nate kalau Mas. Ya bener nek ngono. Lanjut? Yen hangel Terakhir langsung buka celuk. Ayo, dadi-dadi engko tibake ana ing kelinci ucul ndang ndute. Ayo, monggo Mbak Yovika. Ayo.
Bacotke, Nduk. Heeh, yuk.